Kodam tuju diponegara Monggo Kanjeng Pangeran. Inji Bibi Waito. Kok malah sampun sesarengan kalian Kakang Angkat Buta menika wau Kanjeng Pangeran. Kula ingkang sowan Kusuma Dewi. Pancen menika kula perluaken sowan ngersanipun Bibi Waito. Awit mbok menawi wonten setunggaling bab ingkang perlu dipunaturaken dening Angkat Buta Bibi. Injih Kanjeng Pangeran. Malah menika wau kersanipun sesarengan badhe wonten taman menika to Kanjeng Pangeran. Injih Bibi. Kene Kakang Angkat Buta. Nggih sendika dawuh. Piye anggon mundharekake Kanjeng Pangeran risangalit Kakang? Dewi paring pangestu dalem Kusuma Dewi. Anggen kula ngawat-awati putra dalem nggih Kanjeng Pangeran risangalit kalis ing sambi kula lho. Syukur-syukur Kakang Angkat Buta malah dadekake saya bombong ing atiku. Dene kowe tansah ngetutake Kanjeng Pangeran risangalit. Dewi dikepenakake Kakang Angkat sendika Kusuma Dewi. Kanjeng Pangeran, kula Bibi. estunipun manah kula remen sanget. Menawi panjenengan dalem wonten salebeting taman menika sesarengan kalian Kakang Angkat Buta menika. Manah kula lajeng ageng sanget. Amargi menapa Kanjeng Pangeran? Menapa Bibi? Kula menika tegesipun sakmenika sampun sepuh saestu. Sakmenika panjenengan dalem sampun akhir diwasa. Mongko panjenengan dalem anggenipun dados prajurit menawi ngolahaken kredaning dedamel kula remen sanget Kanjeng Pangeran. Awit manah kula kepengin ngluhuraken asma dalem Bibi Waito. Kula rencangi kula sinau ngersanipun Angkat Buta kajengipun anggen kula nggadahi kesagetan peperangan niku beneh kalian sanes-sanesipun. Ya injih. Dados menawi ngaten panjenengan dalem menika damel agening manah kula. Lan iki anggen kula swita wonten ing kraton Majapahit menika. Inji. Mila leres Kusuma Dewi. Iya piye Kakang Angkat Buta? Aturipun Kanjeng Pangeran risangalit wonten ngersa dalem Kusuma Dewi Waito. Wontening pagladen kathah ingkang ngalembono
dhateng Kanjeng Pangeran Risangalit. Pantes piye? yen menika putrane Piyogung ingkang kagungan kasekten. Malah kula nyuwun kepareng dalem nyuwun pangapunten badhe matur wonten ngersa dalem Kusumadewi atur kula menapa wontenipun. Iya pancen ngono kuwi. Ya pancen bener kaya aturmu kuwi Kakang Angkat Buto. Aku ya seneng nek kowe matur ning ngersaku apa anane. Tegese batinku iki cocok karo unjuk aturmu kuwi. Lan wonten malih ingkang badhe kula aturaken wonten ngersa panjenengan Kusumadewi Waita. Bab apa Kakang Angkat Buto kok sajake wigati banget ki bab apa to? Kersanipun mangke Kanjeng Pangeran Risangalit menika cetha. Heeh. Menika atur kula menapa panjenengan dalem Kusumadewi Waita mboten kemutan. Estunipun Kanjeng Pangeran Risangalit menika rak didi putranipun sampeyan dalem ingkang sinuwun Brawijaya. Mbok ora sah matur bab kuwi to Kakang Angkat Buto. Kok nek mireng Kanjeng Pangeran Risangalit jur piye kowe kok malah matur kaya ngono? Iya, malah kersanipun prisa pindahaken. Angkat Buto. Kados pundi, Kanjeng Pangeran? Nek aku dudu putrane Bapak ingkang sinuwun Sang Prabu Brawijaya, jur aku ki anak sapa, Nyuwun pangapunten. Estunipun namung tata lair panjenengan menika putranipun ingkang sinuwun Sang Prabu Brawijaya menika. Kowe ngerti tenan iki? Saestunipun panjenengan dalem menika putranipun Kanjeng Adipati Minak Jinggo ing Blambangan. Tenan lho, Iya. Lah ngaten. Rikala ingkang ibu inggih Kusumadewi Waita dipuweyong saking Blambangan menika wong sampun ngrebeni antawisipun 3 wulan ingkang boyong Sang Prabu Brawijaya menika Kanjeng Pangeran. Menapa yen ngaten, Bibi? Punten dalem sewu Kanjeng Pangeran. Saestunipun leres unjuk aturipun Kakang Angkat Buto. Lajeng tiyang sepuh kula menika wonten pundi sakmenika? Angkat Buto. Kula Kowe ngerti ramaku saiki? ngertos Kanjeng Pangeran. Saiki nang ndi? Rama dalem Kanjeng Adipati Minak Jinggo sampun dumuginipun sedo. Sedo? Mboten sanes ingkang nyedani Sang Prabu Brawijaya. Boten perlu dipun penggalih Kanjeng Pangeran menika sampun kelajeng. Boten dados menapa. Bibi, Injih. menawi saestu lelampanipun kados mekaten, kula saestu mboten trimah. Dene tiyang sepuh kula Adipati Minak Jinggo ingkang mejahi Sang Prabu Brawijaya. Sampun to Kanjeng Pangeran, sampun sakmenika penggalihipun dipun tata rumiyin. Senajan kula ngertos, Bibi, Injih. panjenengan kagarwa Sang Prabu Brawijaya mboten dipun petak-petakaken kalian garwa sanesipun. Nang rene lampahan kados mekaten kula ingkang boten trimah. Kula ingkang badhe malas hukum pejahipun tiyang sepuh kula Adipati Minak Jinggo. Leres Kanjeng Pangeran, sampun kuatos ing penggalih. Yen panjenengan gadah pengajap badhe nyedani Sang Prabu Brawijaya malah kula gadah sawung. Wis, mengko gampang. Nanging aku perlu nyuwun idi palilahe Bibi Waito. Apa pancen ngekelasake menawa Sang Prabu Brawijaya tak pateni? Bibi, Kanjeng Pangeran Risangalit, kados pundi? menawi panjenengan dalem kersa kula imutaken, sakmenika mboten perlu dipun penggalih. Sampun kersanipun sampun mboten wonten kok mboten dados menapa. Waton panjenengan saged mukti wonten ing kraton Majapahit menika rak mboten dados menapa ta? Cekak gampilipun kula namung nyuwun pangestunipun Bibi. Menawi Bibi mboten marengaken kula badhe nikat mejahi Sang Prabu Brawijaya. Kersanipun mekaten Kanjeng Pangeran. Oh menawi mekaten sumangga kula sampun ngemutaken. Namung kula mboten tumut-tumut Kanjeng Pangeran. Bibi Waito. Angkat Buto. Kula Kanjeng Pangeran. Senajan Bibi Waito ora marengake aku nindakake kekarepanku iki. Nanging aku tetep bakal malesake hukum patine wong tua. Menika sampun leres. Sampun leres kersa dalem menika Kanjeng Pangeran.
Kowe mau wis ngaturake nek duwe jago sing bisa mateni Sang Prabu Brawijaya. Ih, sawung kula Adipati Jager. Wah, tiyang menika digdaya estu menika. Ya wis. Yen pancen nyata-nyata igungmu mengko bakal kaleksanan Sang Prabu Brawijaya tekaning Pati. Saiki timbalono lan aturono tindak menyang kene Adipati Jager. Sendika Kanjeng Pangeran. Adipati Jager sampun sowan. Paman Adipati, kula nggih pangeran. Sugeng rawuhipun paman. Pangestu dalem wilujeng. Kula nyaosaken sungkem. Kula tampi dawuh sami-sami paman. Nggih. Menika paman kula aturi rawuh wonten ing taman. Saestunipun wonten wigatos paman. Wigatos menapa nggih? Angkat buta. Kula saiki kowe wae sing matur ngersani Paman Adipati. Oh, niki sendika dawuh. Yayi Adipati Jager, kados pundi Kinopati? Sampeyan ditimbali wonten ngersanipun Kanjeng Pangeran Risang Alit menika badhe dipun sraya. Oh, kersanipun badhe kadhawuhan nyidani Sang Prabu Brawijaya. Awit kersanipun Kanjeng Pangeran Risang Alit badhe malesukaken hukum rikala Kanjeng Adipati Minak Jingga dipun sedani kalian Sang Prabu Brawijaya. Lho kok aneh. Kesanipun menika kados pundi? Kula dipun dawuhi kaken nyedani Prabu Brawijaya nggih damar wulan. Lajeng menapa? Bakunipun menika menapa kalepatanipun? Nika ora pepundhen. Wau sampun kula aturaken. Lah iya, estunipun Kanjeng Pangeran Risang Alit menika rak dadi putranipun Sang Prabu Brawijaya. Oh, iya. Rak putranipun Kanjeng Adipati Minak Jingga ing Blambangan. Lah, sedanipun Kanjeng Adipati Minak Jingga ing Blambangan menika ingkang nyedani ingkang sinuwun Sang Prabu Brawijaya. Mila Kanjeng Pangeran Risang Alit badhe malesaken hukum ramanipun rak ngaten mejahi Sang Prabu Brawijaya. Nggih, Paman Adipati Jager, kados pundi nggih? rening menika bab wadus paman. Pramila namung Paman Adipati Jager lan angkat buta ingkang retus. Lah iya. Menawi Paman Adipati Jager saged ngreksanani panyuwun kula, mangke kula bang panjenengan jumeneng pepatih wonten ing Kraton Mojopait. Nggih, Lan menapa ganjaran sanesipun ing badhe kasuwun kula badhe nyaosi. saestu nggih. Nggih, menika mboten baen-baen. Menika pedamelan awrat. Nggih, badhe kula lampahi. Nggih, saestu ya Paman. Pangestu kemawon. Nggih, atos-atos Paman. Nggih. Angkat buta. Kula Ayo. Ayo. monggo kula dherekaken tindakan.
Diajeng Ratu Kencana Wungu. Paring dawuh Kang Mas Brawijaya. Lenggahira caketa nang ngersane ingsun. Injih, ngestakaken dawuh Kang Mas. Kadang-kadangmu Anjasmara, Waita, apa wis ora ana kang padha nguji wani anggone padha lelati marang putra-putra ya? Injih. Berkah pangestu dalem Kang Mas Brawijaya. Sedaya sampun ngestakaken saking dawuh timbalan dalem Kang Mas. Diajeng Ratu Kencana Wungu. Injih, paring dawuh menapa Kang Mas? Pamundhut ingsun marang sira, Diajeng. Injih. Kang bisa anggonmu momong marang kabeh garwa-garwaning ingsun. Injih. Awit garwa-garwaning ingsun iku kabeh padha nduweni labuh labet. Nggone ingsun ngasta pengadilan ana ing kraton Majapahit. Apa meneh nalika ingsun ngrampungi mbalelane Adipati Minakjingga nalika semono. Diajeng Kanjeng Ratu kang isih lenggah jumeneng ana ing kraton Majapahit. Injih. Sedaya paring dawuh dalem Kang Mas Brawijaya, mboten badhe kula lirwakaken. Kula estakaken Kang Mas. Iya. Ngono Diajeng. Injih. Ingsun iki mau mentas. Tindak-tindak tinju bawah ing kraton Majapahit Injih. didherekke sawetara para kadang lan sedana klebu Adipati Minak Kuncar. Injih. Wis tumata apik projeng Majapahit saiki. Nanging sakwise ingsun kundur ana ing Datulaya iki, sliraku kok krasa sayah, lungkrah, ora kepenak Diajeng. Kersa dalem kados pundi? Mugi kersa dawuh dhateng kula. Menapa ingkang dipun kersakaken kula ingkang badhe ngladosi Kang Mas Brawijaya. Ingsun mundhut gungan marang Diajeng Ratu Kencana Wungu. Gungan menapa Kang Mas? Mbok yo ingsun rengeng-rengengno supaya kepenak nggone ingsun sare iki mengko. Oh, ngaten to kersa dalem. Injih. Kula estakaken Kang Mas. Heeh. Sekar pangkur kang narana lelabuhan kang kanggo wong urip. Alalan becikku niku prayoga kawruh ana adat waton kuning putih pun kadulur liwat ing tata krama den kaesti siyang ratri. Jenengan dalem sampun sare Kang Mas.
Menawi ngaten kula nggih badhe tilem Kang Mas. Iki. Wah. Tujune aku entuk pusaka Kiai Kleco. Ya. Didaya kaya ngapa Damar Wulan? Ketaman Kiai Kleco ajur mumur lakon. Lakon mati. Waduh! Mati. Kanjeng Ratu. Paring dawuh menapa? Apa iki? Nyuwun pangapunten. Sopo iki mau? Boten mangertos Kang Mas. Sopo? Iki pusaka Kanjeng Kyai Kleco. Injih, menawi boten lepat ingkang sampun panjenengan dalem paringaken dhateng putra dalem Pangeran Arumsasi menika Kang Mas Brawijaya. Iya iki pusaka kang ndak paringake marang putraku Arumsasi putrane Anjasmara. Apa yen ngono arep nyidra karo nggon ingsun jumeneng ratu ning kraton Majapahit. Nyumanggaaken injih Kang Mas Brawijaya. Ingsun mundhut supaya timbali ana ngersani ingsun. Oh injih, ngesakaken dawuh. Kang Mas Brawijaya, mboten namung diajeng Anjasmara lan putra dalem ingkang sowan, malah menika pepatih dalem lan Dimas Minak Kuncar uga sowan wonten ngersa dalem. Iya. Arumsasi, kula sinuwun. Ibunira Anjasmara. Monggo bibi. Panjenengan dipun timbali dening Kang sinuwun. Inci jeng pangeran Anjasmara, kula sinuwun. Piye nggonmu momong putraning Sun Arumsasi? Kados pundi to? Menawi rumaos kula menika inggih tansah ngestokaken dawuh pangandika dalem sinuwun. Jeng punten dalem sewu, wonten menapa menika kok kula kalian anak kula katimbalan wonten ngersa dalem ingkang sinuwun. Pusakane putramu Arumsasi kebukten oning pesarian. Yen ngono putrane Arumsasi bakal nyidra nggon ingsun jumeneng ratu. Duh sinuwun. Sinuwun. Duh kados pundi to jeng kula mboten mangertos menawi pusaka paring dalem ingkang sinuwun Kyai Kleco wonten ing pesarian sampian dalem sinuwun. Iku wis dadi kasunyatan Arumsasi. Nanging saestu kula mboten mangertos sinten ingkang ginakaken pusaka Kyai Kleco menika badhe kangge ndusta sampian dalem sinuwun. Basis sira matur ana ngersani ingsun. Punten dalem sewu sinuwun. Menawi putra dalem saestu mboten badhe klampan kagungan kersa nyedani ngersa dalem ingkang sinuwun. Nanging iki wis kebukten Anjasmara. Papi Tunjung Sekar, Kula sinuwun. Dipati Minak Kuncar ana ngendi? Menika Kula piye ana lakon kaya ngene? Arumsasi tetelo bakal nyidra marang nggon ingsun jumeneng ratu. Dipun penggalih rumiyin sinuwun, putra dalem boten ngakeni menawi badhe merjaya yuswa dalem. Nanging wis kebukten. Mula padha seksenono ingsun bakal paring pidana marang putraning ingsun Arumsasi ora ndak keparingake mapan oling kraton Majapahit kudu lunga sing kraton Majapahit. Sembah Kang Mas Brawijaya. Kados kula ingkang nyuwunaken pangapunten sedaya lepatipun putra dalem. Sampun ngantos panjenengan dalem paring pidana dhateng putra dalem Kang Mas. Jeng Pangeran Arumsasi.
Kula saestu mboten ngrosi. Sing pangeran teka wonten lampahan kados nyaten. Wis sira ora perlu muwun ngersani ingsun. Dipati Sureng Rono. Kula Anjasmara glandangen ingsun kebonake ora nek keparing mapan ing kraton Majapahit ngendika. Bibi Anjasmara. Lepat nyuwun pangapunten sinuwun. Manah kula kados kirang pitados menawi putra dalem saestu badhe merjaya yuswa. Menapa panjenengan boten kemutan kalian lelabetanipun garwa dalem inggih Kusuma Dewi Anjasmara. Kula kinten boten kelampan menawi putra dalem ngantos kagungan penggalih ingkang boten sae wonten ing ngarsa dalem menika. Ya, ingsun bakal mbuktekake. Harun Sasi, Kula sinuwun. senadyan sira kendhan nanging sira golek bukti yen pancen sira bisa mbuktekake sira ora nyidra marang ingsun, sira ingsun keparengake bali ning kraton Majapahit. Pangestu sampeyan dalem ingkang kula suwun. Budhal dina iki. Nuwun pangestu sinten. Diajeng Ratu Kencana Wuwu Paring dawuh Kang Mas Brawijaya. kena cobaning Bathara kang akaro jagat nggo ningsun jumeneng ratu ning kraton Majapahit. Lah kok putraning Sun dhewe kang tumindak kaya ngono. Wis diajeng ora perlu dipenggalih. Injih ngestakaken dawuh. Gumun aku sedo palon kangger krungu gending kok mesti jejingklian ora ngrasakake kahanan. Angleng ta iki? Heeh. Angleng jeneng iki angleng kok. Lah iya, Anggere kendhangane kok ngene iki angleng. Iya piye kuwi mau. Nena nane nane nano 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 nina nino nanino nino. Ora metenteng. Ya kuwi angleng gending. Lah iya aku. Seni kirana gamelan wis joget tok. Ya kulino apa kowe iki malah ngono kuwi ya. Tenan. Aku tawen mlaku-mlaku denong pasar. Ya. Ungu kendang nang wetan aku joget. Malah nyedulungi nggon paku kae. Wah, kruyuk uang kowe mesti. Kruyuk wong apa? Ah piye? Apa anggere tontonan saiki kruyuk wong apa? Ah piye? Tabrakan kuwi sing mesti saiki. Ayo ngene. Saiki anggere rubung-rubung be tabrakan nek ora wong semaput. Ah iya sebab kuwi pilah le wong kowe karo aku ki Iki warna-warna tabrakan, semaput, bayi keri kuwi wis umum. Kok bayi keri iki kok yo tekan kono le. Iya. Angleng iki mau. Iya, ning sambung karo gending angleng. Heeh. Aku ki sak temene susah pikirku ngrasakake ndaram. Iya nek kowe mesti susah ngrek krungu gendeng angleng iki. Piye to? Sing tak pikir mesti njut
Jarwo dosa. Piye kok angleng? Angleng ki wis arep ngeleng. Ora ya diwet-wet kowe iki nyemoni kan. Ora kowe iki lek ketok tuwa ki le ompong kuwi ya. Ya sesuk nek mula kok muka mulyan diganti ya. Iya. Ngene. Piye? Wong Ndara kuwi wong lelakon ki jebul nang lara kepenak kuwi gol kowe karo aku ya bisa Ndara ya kelakon. Mencong nggon dindin tok. Lara-lara lan susah kuwi. Ingkang sinuwun kok le tegel temen lho. Wa sabda palon lanaya ginggo. Wah, kula Gus, kula. Apa kowe ora padha melu ngrasakake penandhangi atiku lan pikiranku iki? Sampun, Ndara, namung ati kula angleng menika wau. Selip Piye? pangancas lan panuju. Ndara le ndak awake dhewe. Piye to? Luwih grantes awake dhewe tinimbang Ndara. Lho, sebabe apa? Grantes kula werni kalih. Kok warna loro kepriye? Pisan modok ngelih. Ping pindhone ngrasake panjenengan iki. Mila to senajan to. Iki omong tenan lho, do. Aku sanjikiran ndagel lho. Ora tahanan iki kok wis dituduh ternyok weruh kahanane Ndara. Menika alajeng ancas ketujuan badhe dhateng pundi. Tindak pundi Ndara? Sampeyan dalem ingkang sinuwun wis ora marengake yen aku mapan ana sajroning praja Madya. Ayo pun lampahi Ndara. Ayo yang senajan tekan ngendi papan kowe kudu ndereke tindak. Pun katun dakwa. Paman. Apa, Nger? Kowe ana ing alas Raja Lengkoh kene. Paman Panjiwulung pepunden kula. Ndara Panjiwulung. Priye? Ana apa kok kowe dadi tekan Raja Lengkoh? Paman. Sareng kula pinanggih kalian Paman Panjiwulung. Monggo Paman. Pusaka iking kula asta menika kula aturi namaaken wonten ing dodo kula Paman. Wis ta. Kula alung panjenengan pejahi kemawon Paman. Wis ta karepmu ki kepriye? Kok kowe masa iki masrah ke pati uripmu, nyuwun dipateni ki priye? Ana apa coba? Paman, sakmenika kula sampun mboten dipunaken malih. Mboten dipunaken putra dening pyanipun sampeyan dalem ingkang sinuwun Sang Prabu Brawijaya. Awit kula kadakwa menawi kula badhe nyidra yuswa sampeyan dalem ingkang sinuwun. Sakmenika kula dipun tundung kisah sangi salebeting praja Majapahit, Paman. Kowe ditundung lumah. Lah kowe arep merjaya ngersa dalem tenan apa ora? Babar pisan mboten. Namung gumuning manah kula. Pusaka Kyai Kleco ingkang rumiyin dipun paringaken dening ngersa dalem dhateng kula. Kula mboten mangertos sangkan paranipun usana lajeng saged dumugi wonten salebeting papan pesaryanipun ingkang sinuwun. Menika ing dadosaken bingung manah kula, Paman. Arum Sasi. Kula sing Paman. Ning kowe ora arep merjaya ngersa dalem tenan. Yen ora ngene, Arum Sasi. Saiki ayo. Ora prayoga yen ngersa dalem banjur nundung kowe ning kowe. Ayo, saiki tak terke kondo. Terus pundi, Paman? Ayo. Oh, sabda palonaya genggong. Kulon, Gus. Wah, kepriye kok dadi ana wong ora karuan, ora ngerti sangkan parane banjur ngamuk punggung. Niate bakal merjaya aku lan Paman Panjiwulung. Ayo, tak tututane kaya ngapa? Mangsa bareng kowe lho, Man. Nggih, sampun mangke. Tole menika ingkang kewajiban. Ayo. Ayo, Di. Pangeran Arum Sasi. Mesti mati saka tanganku. Iki ta wonge. Kok kaya digdaya temen lan jagati kaya teke dhewe ketoke. Ora ana wong kendelan, ora ana wong brengos kajaba kowe. Ayo, yen kowe wani kambek, tampanono sing tak cekel iki. Waduh. Ayo. Yo. Waduh. Iya, Aduh.
Ayo tangyo nek iso bang yaene. Ayo rasaku dulu. Aku ora iso tangi aku. Kowe sapa kowe? Aduh kula. Ayo maju. Kalunga kula. Raimu ora susah kok dhewekake kok tutupi. Dibuka. Iya. Kula Kowe wong endi kowe? kula begal. Oh. Iya. Oh, begal to. Iya. Begal kok mateni wong. Iya. Lah ya guneman dhisik. Lanjut nyenyet. Kula menika begal namung dipun utus. Jenengmu sapa? Kalunga menika adi kula Kalusa. Kalusa karo Kalunga. Iya. Kowe arep mateni putraku Arum Sasi. Iya. Sebab apa kok kowe dadi arep mateni Arum Sasi? Nampi dawuh saking pepundhen kula Sopo sing dawuh marang kowe? badhe angkat Buddha. Badhe angkat buto. Iya. Malare priye badhe angkat buto? Utusan marang kowe supaya merjaya aku. Mboten mangertos Kersanipun. Wong ora nalar ning dikongkon kuli we kok menyang. lho Angkat buta gak tunggale angkat junjung. sanes menika pepati. Angkat buto kongkonan kowe mateni Arum Sasi. Iya. Kowe ora ngerti karepe? Mboten mengerti. Kowe yen tak sowanke ana ngersa dalem ingkang sinuwun Sang Prabu Brawijaya, kowe wani munjuk kaya kang kok aturake ana ngersaku iki. Iya, kula wani. Wis saiki budal kene Mojopahit wis. Ayo nggih. Monggo aku sing monggo Pak munjuk kongkonan. Kiai wedhung. Kiai wedhung kuwi tapak walune goreng. ya? Kula semua Dewi. Wah, Sapa ta? sampun dangu kula wonten Jawi menika wau. Adipati Jager. Nggih. Ana wigati apa bengi-bengi kok mlebu ning keputren? Wah, kesemua Dewi. Piye? Mboten kraos ngowo penggalih panjenengan. Kok ora krasa piye ta Bapak? Kula rencangi dalu-dalu ndek pipis wonten tritisan ngaten kok mboten. Ana wigati apa Adipati Jager kok bengi-bengi? Mbok nek arep perlu karo aku sesuk wayan padang ora bengi-bengi kaya ngene ah. Kok kaya wong ora ngerti tatanan to?
piye? Kula menika sampun dangu Sumodewi. Wis suwe bab apa to? Ngraosaken panjenengan wonten ing Taman Majapahit menika kaya talah kerasan-kerasane menika. Loh, kowe kok aneh to Adipati Jager? Lah wong aku ki ning kraton kene iki wis dipundhut garwa karo Sang Prabu Brawijaya kok malah kowe takon ngono. Dasar manis Kersamu ki piye? Lah kok malah ora genah ki piye to Adipati Jager kowe iki kok karepmu ki piye aku kok malah ora genah ki piye to? Rantan Adipati Jager kowe iki piye mbok yo kono to kok malah ngoyak bae. Kok gilane to iki? yen kakoni bocah Aku Adipati Jager nek kaya ngono kekarepan bareng istane kono aja caket-caket aku ngadol kono to kok malah kaya wong piye to kowe iki? Aja kaya ngono. Hinggang kowe iki piye? awet taruntung Adipati Jager mbok yo kowe iki welas karo aku. Aja kaya ngono kuwi. Kok nek nganti kepresan karo Siwon Prabu jur piye to kok malah karepan kaya ngono. manuta Ora. Piye to iki? Adipati Jager kowe iki piye? kesumute Aja kaya ngono. kula sagah nyidra dhateng Prabu Brawijaya nggih Damarwulan. Mula tinggalipun kula badhe ngesiri dhateng panjenengan kesumute. Dipikir dhisik Adipati Jager. Yen kaya ngono kersamu kuwi aku ora bisa. Aku ora bisa nglakoni. Menawi Prabu Brawijaya sampun seda, panjenengan kedah purun dados garwa kula. Ora. Emoh aku mau Adipati Jager. Aja kaya ngono to. Piye to iki? Aman Adipati. Kesanipun dados pundi, Ger pengiran Krisang Alit. Kok moto-moto Bibi Waito menika kersanipun kados pundi, Paman? Pancen kula akon. Dawuhipun Angger Pangeran kula ndikaken mejahi Prabu Brawijaya. Niki, Mila kula wonten kajeng badhe garwa dhateng ingkang Sumadewi Waito badhe kula jak mukti sesarengan. ayo rak mboten ngaten menika caranipun. Bener badhe menapa? Lho. Kula nyroya dhateng panjenengan supados mejahi Sang Prabu. Kenging menapa mboten kaleksanan sakmenika malah moto-moto Bibi Waito. Sinten ingkang ciyos? Cekanipun kula mesti kelampahan. Lampahan mejahi Prabu Brawijaya. Kula ingkang boten angsal. Kula ingkang boten angsal menawi panjenengan badhe dawuh kaliyan Bibi Waito. Bener badhe menapa? Badhe ngrencangi dhateng Prabu Brawijaya. Lho, menawi kula badhe ngarah pejahipun Brawijaya, nanging kula ngalang-alangi anggenipun
paman badhe mundhut garwa Bibi wae. Oh, panjenengan alang-alangi? Nggih. Oh, menapa niat panjenengan badhe ngarah pejah kula? Apa njambul saged kleksarani panyuwun kula mesti penjara kula pejahi. Ah, kelakon kula yang pejah. Ayo. Ayo. Ayo putih. Adipati Cager. Nek panten kulung Digdaya. Aduh, ayo ampano pusakaku iki. Sampun Kanjeng Pangeran. Mati. Ayo. Patih Tunjung Sekar. Kula sinuwun. Ingsun mundhut unjuk pelapuranira. Nggonira ingsun paringi dawuh ngrukti marang sedane putraning ingsun Risangalit. Sedaya kados boten wonten ingkang mujiwani. Sedaya dawuh sampun kula estuaken. Kanjeng Ratu Kencana Wungu. Nuwun kula Kang Mas Praja. Ora kanyono-nyono. Yen putraning Sun Arisangalit sido ana jroning taman bebarengan karo Adipati Cager. Inji Kang. Yo ingsun kang bakal menggali. Waito Kula sinuwun. sira kang ngomong marang putranira Pangeran Risangalit. Leres pangandika dalem sinuwun. Apa perkarane nganti bidutama karo Adipati Cager waito? Menapa kepareng kula munjuk wonten ngersa dalem sinuwun? Iya ndak keparengah. Lepat nyuwun sih pangapunten dalem. Kula wonten sak lebeting keputren. Adipati Cager mlebet wonten sak lebeting keputren. Iya. Usana Adipati Cager badhe gonjak kalian kula. Nanging kula mboten nglanggati. Putra dalem Kanjeng Pangeran Risang. Wonten sak lebeting keputren ngemutaken manahipun Adipati Cager. Nanging boten kersa emut malah dados pasulayan. Menika sinuwun Jagat wasisaning Bathara. Dadi putranira tetelo bakal nglabuhi marang sira. Nggone bakal digonjak dening Adipati Cager. injih leres. Yo. Kula ingkang sowan. Yayi Prabu. Monggo Yayi Prabu. Monggo tak aturi lenggah Kang Prayogi. Ngestakaken dawuh Kang Mas. Yayi Prabu kok bebarengan karo putranira Arumsasi. Arumsasi. Inggih. Piye nalar-nalar? Saderengipun kula matur wonten ngersa dalem Kang Mas Prabu. Lepat nyuwun sih pangapunten dalem. Yayi Prabu Panji Wulungijo. Putra dalem angger Pangeran Arumsasi
keplajar dumugi wontening wana laladaning kraton Sulibar. Semanten kula dangu matur menawi panjenengan dalem tundung saking kraton Majapahit mergi kadakwa badhe merjaya panjenengan dalem. Pancen ana buktine pusaka kang ingsun paringake marang Arumsasi kebukten ana ing pesarian ingsun Yayi Prabu. Lha nggih. Sasampunipun kula dangu kathah-kathah kula mangertos menawi kraton Majapahit sajak wonten bab ingkang tumuli kedah dipun rampungaken. Ya, supados asma dalem tetep kaluhurna dening kawula dalem Majapahit, Kang Mas. Usana kula niat badhe nyowanaken putra dalem Angger Pangeran Arumsasi wonten ing ngarsa dalem. Mugi katiti priksa ingkang langkung permati. Awit badhe kados pundi malih jar menika putra dalem. Nanging dereng ngantos kula bidhal saking salbeting wana menika wonten Durjana kekalih ingkang pengakenipun kengkenanipun patih angkat buta supados merjaya putra dalem Angger Pangeran Pisangan. Sakmenika Durjana menika kula sowanaken. Mbok menawi ugi wonten sambetipun kaliyan lampan menika sumangga sinuwun. Yayi Prabu. Lho nggih, Durjana sakarone wis sira pundhut dipriksa. lho nggih, Yen kongkonane angkat buta. leres pangandika dalem. Patih Tunjung Sekar. Kula sinuwun. Ingsun mundhut suwane patih angkat buta nang ngersaning ingsun. Dari Angkat buta. Kula sinuwun. Kowe wis tepung karo wong loro iki. Nggih, sampun. Sampun. Nggih. Kowe duwe pamrih apa teko nyeraya wong loro kuwi supaya mateni marang putraku Pangeran Arumsasi? Inggih. Inggih. Nyuwun pangapunten dalem sewu sinuwun. Inggih namung badhe kepengin mukti niki. Kepengin mukti? Inggih. Sira kurang mukti ana ngersane ingsun. Inggih. Surengrono. Lho. Maju Surengrono. Nggih, wis Tetilu angkat buta dosa nang ngersaku. Rangketen lebokno ning pakunjaran. Wis tak dawuh. Ayo. Aduh. Inggih. Aduh. Arumsasi. Kula sinuwun. Ingsun mundhut suwani Bunira Yayi Anjasmara nang ngersane ingsun. niki wis tak aken dawuh. Yayi Anjasmara kene-kene Jajeng. Inggih sampun cekap wonten mriki kemawon sinuwun. Sliramu aja banjur nglorati kang kaya ngono. Sinten tiyangipun jer kula menika kagale lepat wonten ngersa dalem sinuwun. Yayi Anjasmara. Kula Tetelo putranira si Arumsasi ora dosa nang ngersane ingsun. menapa inggih? Putranira wis aweh bukti nang ngersane ingsun kanthi dilarapake dening Yayi Prabu Panji Wulung. Menawa kang nyidra marang ingsun iku tenane kongkonane angkat buta. Anggone kepengin arep mukti ning kraton Majapahit. Duh Yayi. Syukur sinuwun menawi anak kula mboten nggadahi kekajengan badhe nyedani sampeyan dalem. Syukur menawi ngaten. Aduh inggih. Matur nuwun sanget inggih dhateng kawontenan. Ingsun mundhut pangapura marang sira. Arumsasi. Kula sinuwun. Lan Yayi Prabu Panji Wulung. Kula Kanjeng Ratu Kencana Wungu. Paring dawuh. Ayo kabeh tak keparengake nderekake tindak ingsun ning Datulaya padha menggalih kanthi giliran ing penggalih Sumangga kalakon. kula nderekake. Ayo diajeng.